Sebabe menapa pukulun? Karang kadempel kuwi ke bawah keperintah ngendi? Karang kadempel menika ke bawah keperintah negari Ngamarta. Mongko rusak ing desa Karang Kadempel kuwi kok dadi tanggung jawab kita. Ing mestine dadi tanggung jawab ing para Pandhawa. Nanging sebab apa? Teko para Pandhawa wisuh lumuh ngentasi perkara. Malah kita ingkang budidaya mbangun desa Karang Kadempel. Yen to kaya mengkono ora ana pigunane Pandhawa dadi songsong pengayomaning para kawula. Teko ora gelem nyumurupi rusak ing desa Karang Kadempel Bagong. Terus mulo Kang Sangka kuwi satenane iki dudu pakaryan kita nanging gandeng kita wis duwe niat saka pamrayoga ulun Bagong kita kudu ngelingake lawan para Pandhawa yen kita bisa ngelingake marang para Pandhawa supaya eling yen to duwe wewengkon kang aran Karang Kadempel ingkang dina iki lagi rusak kahanane mulo para Pandhawa kudu gelem dandan-dandan Karang Kadempel. Ewo dene Pandhawa ora gelem dandan-dandan Karang Kadempel. Cetha yen to Pandhawa ora pantes minangka dadi songsong pengayomaning kawula sak negara Ngamarta Bagong. Pambiyantenipun Iwang Pukulun Bathara Bawarsari ingkang tansah momong dhateng jagad kula. Kula nyuwun senjata pitulung supados kula mboten wujud Bagong. Kita bakal ulun dandani tan prabita kelawan kaya ulun nalika semono. Wujud napa Pukulun? Celeng kudu. Wujud buta, Bagong. Wujud buta kados panjenengan kala wau. Iya, Bagong. Sawise kita wujud buta, ulun bali lawan jagat kita. Ulun bali momong lawan kita, Bagong. Nggih, ngesaken dawuh lan dadi pangertenmu. Yen to niate durna lan Kurawa kabeh mau sayekti ora kok bakal maringi bebungah wujuding kayu kastubo mulya. Nanging mun dadi srana nggone bakal padha kepengin gawe patimu. Sabab kita kuwi dumadi saka ayang-ayangane Semar. Ulun ingkang diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kinen manjalma wujud titah saka asal mulane alan ayang-ayanganing Semar Badranaya. Mula kita ulun dandani wujud yaksa kaya ulun lan ulun bali manjing anggo kita. Nggih nggih ngestakaken dawuh. Sawise kaya mengkono kita budhal marang Praja Ngamarta. Barang wamuk ning Praja Ngamarta. Wah, mengke nek wong-wong Pandhawa mboten wonten sing ngalahke kula, aja kuwatir. Iki dadi sarana Pandhawa eling lawan desa Karang Kadempel supaya Pandhawa uga mbantu lawan nggon kita duwe niat bangun Karang Kadempel. Ngestakaken dawuh Pukulun. Megengo napas sawetara pono kawan Bagong. Suwala sila bertobo, suwalu gimbal, sumorante, ha weloh, ha weloh. Iki ora pangling kaya ora wae Adipati Harya Sengkuni. Ana ing pertapan Soko Lima di Janur Gunung Kadingaren. Adipati kersa rawuh ana ing Soko Lima. Padha kandir harjo sak tindak ing Adipati Harya Sengkuni rawuh ana ing pertapan Soko Lima kene di Adipati Harya Sengkuni. Iya Kakang Durna. Tansah winantu ing Suka Basuki praptaku ning Soko Lima niring sambikala. Aku ngaturake pudya pangastawaku wae katur ngersani Kakang Prembaning Soko Lima. Oh iya tak tampa Dik Patih tak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana ya Di. Iya tak gegem dadiake jimat. Sapa ingkang minangka dadi ruwangmu? Rawuh ana ing pertapan Soko Lima. Aku mau ngijen wonten ing kepareng nderekake ya ming anak-anakku para sata Kurawa. Lho, la kok ora mbok aturi supaya munggah ana ing pertapan Soko Lima jere kene kuwi papan pasinaone ing para Kurawa. Kene kuwi papan pamulangane ing para sata Kurawa. Kena ngapa kok dadak mbok papanake ana ing pelataran pertapaning Soko Lima? Mengko dak malah ngewe-ewi nggonku bakal rembugan karo Kakang Penemban Durna. Mergo sampeyan ngerti dhewe solah slaganing para sapa Kurawa. Watak wantuning Kurawa kuwi ra keladuk wani kurang geduga. Monggo akeh-akeh padha ninggal tata krama, padha ninggal unggah ungguh. Mengko ndak malah pating cruwet kaya bedet sewu menebo pategalan jroning pertapan Soko Lima.
mula ora ana ing kendhak keparengake nderekke sowan ning pecrabakan pertapan kene Kakang. Oh ya wis nek kaya ngono ya wis prayoga. Malah iso manteng nggone awake dhewe mengko bisa rembugan. Jumbo kalau ana apa ingkang bakal mbok aturake marang ngres. Ana ing ngresaku Dipati. Iya, Kakang Mremban Duno. Nuwun sewu, Rekina Mati. Ing abdi punasa tama keparang kula ngaturaken sembah. Pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandang padha paduka. Gusti kula ing kepatihan kloso jenar. Iya ya satama. Sira atur bekti kelawan aku wis ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana. Lha pundi nggo jimat paribe. Dayana ning kasantosan. Paring pangestu paduka Gusti kloso jenar amawakono kabagyane gesang kula. Gusti Patih Haryo Sengkuni. Sawise santata nggone Dek Patih rawuh ana ing percabakan pertapan kene, aso ingkang dadi napas katon wis sasat ingkang dadi riwe. Yen mbok keparengake aku tak nyuwun dawuh ya Di. Rawuhmu ana ing pertapan Sukalima kene apa pancen saka kersane Adipati Sengkuni pribadi? Apa pancen sira kuwi diutus dening anak Prabu Duryudana? Ingkang sepisan aku ngaturake serius pira keluputanku nyuwun pangaksama ya Kakang. Sowan kowe iki ora saka kok pribadiku dhewe. Nanging aku sowan iki pancen diutus dening anak Prabu Duryudana ing Ngastina. Lho. Ana apa Dipati? Lah kok dadi anak Prabu Ngastina utusan lawan Adipati Haryo Sengkuni supaya rawuh ana ing pertapan Sukalima. Apa aku nandang keluputan tumrap ing negara Ngastina? Yen to pancen Begawan Durna kuwi nandang luput tumrap negara Ngastina dosa apa ing bakal ndak sandang? Aku ora bakal selak. Nanging yen to rawuh Adipati Haryo Sengkuni kuwi bakal paring kanugrahan saka anak Prabu Ngastina marang Begawan Durna. Terus aku tak takon karo sampeyan labuhan apa sing wis tak tindakake tumrap negara Ngastina? Aja kaduk ati kajron penampa. Yektene praptaku ning Sukalima kene ora kok bakal paring dedukan nglawan Kakang Mremban Durna. Kuwi bakal wis babar pisan ora. Uga ora bakal paring kanugrahan saka anak Prabu Ngastina marang Kakang Mremban Durna. Kuwi ya ora. Lho, lha wigatine apa? Ana suwiji-wiji ingkang dingendikake dening anak Prabu Ngastina ingkang bakal katur marang Kakang Mremban Durna. Lho mestine cukup nimbali Begawan Durna sowan ana negara Ngastina. Jeraku iki nayaka negara Ngastina. Aku kuwi punggawa negara Ngastina. Samangsa-mangsa dikersake sowan ora bakal badal dawuh anak Prabu Ngastina. Lah kok dadi Adipati Haryo Sengkuni ingkang kraya-raya rawuh ana ing Sukalima kok beda ana adat ingkang wis. Aku dhewe durung ngerti ning sing wigati aku tak ngaturake apa kang dadi wigatiku. Diutus dening anak Prabu Ngastina. Kene-kene Dipati rada maju kene. Aja nganti duna dungkap kok bakal nampa. Pengendikane anak Prabu Ngastina lumantar Adipati Haryo Sengkuni di Adi Sungkeming Plasa Jenar. Sejatine ngene ya Kakang. Mabako ning Sukalima iki nyambung ngendikane anak Prabu Ngastina. Kakang Penemban Durna ngerti dhewe. Pendak-pendak Ngastina ngadani pasewakan, pendak-pendak Ngastina ngadani pepanggihan ana ing marapatan negara Ngastina. Sing dirembuk ora ana lho kejaba mung patine para Pandhawa. Lah ngerti yo nganti tekan dina iki penggali anak Prabu Duryudana kuwi ora tentrem, ora jenjem lan ora kepenak nggone dados dadi nalindraning negara Ngastina merga Pandhawa isih urip ana ing alam Padang. Mula tumuli aku didhawuhi dening anak Prabu Ngastina ngelingi yen to Pandhawa kuwi murid sampeyan. Kurawa kuwi ya murid Sukalima. Mesthi wae Kakang Mremban Durna minangka dadi guruning Pandhawa kuwi sak tenane. Upama sampeyan kuwi gelem jujur, mestine Kakang Mremban Durna kuwi ngerti karo pengapesaning Pandhawa. Lah, gandheng ingkang dijongko dening anak Prabu Ngastina kuwi patine Pandhawa. Kakang Mremban Durna saiki disuwun supaya ngatonake dharma bektine marang Nalindra Ngastina. Lan tresnane marang negara Ngastina lan minangka dadi nayaka lan punggawa sampeyan didhawuhi supaya ngendikake pengapesaning Pandhawa kuwi janjane menyang endi. Yen Kakang Mremban Durna wis paring dawuh mengko sing makarya utawa sing bakal tumandang para sata Kurawa, Kakang Mremban Durna cukup paring pangandikan wae. Mergo aku ngerti sampeyan kuwi brahmana, sampeyan kuwi guru. Ora ana jamak lumare ngatasé guru kok mentala karo siswane.
jaga marang asmane Kakang Penemban Durna supaya tetep arum mangambar. Aja nganti kelepetan dedusan mergo saka anggone Kakang Penemban Durna bakal paring pepati lawan Pandhawa. Cukup Kurawa sing tumandang ning Kakang tak aturi jujur. Janjane pengapesaning Pandhawa kuwi menyang endi lan sapa? Wis kuwi sing dadi sedyaning patih Sengkuni sowan marang Sukalima. Saiki tak suwun Kakang Penemban Durna paring dawuh kelawan aku, mengko yen wis cetha dawuh Kakang Penemban Durna bakal tak aturake anak Prabu Ngastina. Sampeyan iso ngaturake kringkianing Pandhawa wae tak kira wis dadi bombong bungah penggaring anak Prabu Ngastina kok Kakang Penemban Durna. Oh gembol manyar-manyar duning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Oh, nek ora ngimpi apa-apa kok dadi lelakonku kaya ngene ya Dipati. Kok sampeyan dadak paring pangandikan kaya ngoten? Lho, mestine ngoten. Upama kula menika dipun dawuhi munggah gunung yen perlu jegur segara. Upama Begawan Durna menika dipun dawuhi supaya manjing telenging geni sing murup, kula ora bakal wegah. Kula saguh wonten menika ingkang dawuh inggih menika anak Prabu Ngastina. Neng sarang sampeyan nika paring dawuh ya di panjenengan ngendikake piye to kringkianing para Pandhawa. Oh jujur wae mak tratap atining Begawan Durna, mak tratap atiku. Mergo saka rumangsaku kuwi dudu pegaweanku, kuwi dudu ingkang dadi kewajibaning Begawan Durna. Oh sik to. Kok sampeyan iso ngendika dudu pegawean sampeyan? Pegawean kula niku mung mulang para Kurawa lan mulang para Pandhawa. Kula menika guru, jarwa dosoke guru menika iso digugu lan ditiru. Sawenehe ilmu ing kula duweni sing tak duweni tak paringake marang Pandhawa lan Kurawa. Wewangsane kawruh sing wigati lan sing migunani itu marang urip tak paringake marang Pandhawa lan Kurawa. Lah kok dadi Durna kok kon mateni karo murite dhewe nika piye to Dik Pati? Kula nek arep nglakoni pripun? Sampeyan mboten kudu mateni Pandhawa. Ming ngaturake keringkiane, lak ming cukup to. Kepenak kok Kakang. Ora usah dadak digawe repot, ora usah dadak digawe angel. Sampeyan ngendika ya Pandhawa kuwi matine dingenekke utawa dingonoke. Niku mengke sing mangkat makarya aku kalih Kurawa, mboten sah sampeyan sing kudu magang karya. Sampeyan mengendikake seranane Pandhawa mati niku piye? Ngomong ning niku dadi jaran mati ning para Pandhawa niku embane kaya dene kula menika ora mangan nangkane ning gabul pulute tegese kula ora tumindak ning kula nyandang dosane niku mboten apik Dipati. Wis to sakniki ora sang rembug perkara apik karo Allah. Apik karo Allah niku wis ana ket biyen dereng sampeyan wonten ing alam padang niku donya niku entene ming werna loro apik Allah bener luput padang peteng bejo cilaka pun ngoten mawon. Saiki kok dadak rembug perkara apik karo Allah. Sampeyan mangendikake pripun carane? Lole. Niki mboten rampung dinggo lole-lole. Niki sampeyan mang paring pangandikan nek ming lola-lole ngoten niku mengke ngentek-entekke wektu. Kula kudu piye Dipati? Sampeyan mang paring pangandikan. Nek kula ora gelem ngandhake kringyaning para Pandhawa, tegese Kakang Penemban Durna le Meru Ngastina menika ming lair batine sampeyan ngrangkul Pandhawa. Niku bakal dadi dukane anak Prabu Ngastina. Nek nek kula ngandhake kringyaning Pandhawa nika nun sewu lho Di, amit lho. Kula kok cengkah karo ati kula dhewe. Cengkah perkara piye? Pandhawa niku siswa kula. Mongko siswa menika kula rangkul kaya dene anak kula dhewe. Kaya dene anak kula dhewe. Kula tresnani. Lah kok dadi kula ajeng mentala ngandhakake kringkaning para Pandhawa. Niku ora padha karo kula niku wong sing ora duwe rasa kamanungsan. Jaman saniki kok ngrembug rasa kamanungsan. Pun to. Saniki niku akeh menungsa sing kelangan rasa kamanungsan, ning satu kewan malah kewalik duwe rasa kamanungsan menika pirang-pirang. Pun sampeyan saniki mengendika kringkianing Pandhawa niku teng pundi? Nek sampeyan mboten purung paring pangandikan, kula tak wangsul teng Ngastina, kula tak bali teng Ngastina apa sing enten teng Sukalima niki arep kula aturke dening Sinuhun Prabu Ngastina. Tertentu panjenengan entuk duka gedhe-gedhene sampeyan bakal nampa pidana saka anak Prabu Ngastina. Lole-lole meneh. Astaga
Suswala. Nah, mbok ganti. Sila berdoba soal gimbal sumeranti, sumeranti hobelo, hobelo. Nah, bangane lule mbok hobelo. Kok meng ngelola lule. Dadi sudok gunting tatu loro. Acetro. Nek dingkupke ya mung siji tatune. Oh iya. Nggih, Depati ya. Pon kula akoni. Kula rumangsa iso mukti ngawi banya Krawati mbau dendha kaya ngeten iki. Kaya ngene sing kula rasake babagan derajat pangkat bondo donya saka 5 ora kurang. Niku sapa peparing anak Prabu Ngastina. Mula nek nganti kula menika nyelaki dawuh anak Prabu Ngastina, oh terus Durna niku pancen wong sing ora ngerti rasa matur nuwun karo sing peparing kalian kula. Nah, rak ngoten. Tegese kula wis ayem sik. Le diutus dening anak Prabu Ngastina niku kula entuk gawe. Pun mangendikake. Kringyane Pandhawa niku enten dumunung enten sinten? Puntadewa apa Werkudara apa Janaka apa kembar? Nek miturut kula, kringyane Pandhawa menika nuwun sewu mboten wonten Dek Pati. Seta. Kok mbon ora ana pripun? Loh, nyatane ora ana. Dijukuk saka pundi mawon? Cepi. Ternyatanipun nuwun sewu. Pandhawa menika urip ana alam padhang menika ndharmaaken gesangipun kagem kesaenan. Tetulung marang sak pepadhaning urip sing ditindakake dina-dina karo Puntadewa sakadang anak kula para Pandhawa menika namung gedana dhateng sesaminipun agesang. Paring sandhang wong kawudan, paring teken wong kal, lunyon paring payung wong kudanan. Mongko tanpa pamrih. Jagat menika ngantos kebrebeken ngantos kumandhange dhateng para Pandhawa. Donya menika nganti kebrebeken kumandhange para Pandhawa. Yen para ratu padha keputangan budi merga negarane tau tate dislametke dening para Pandhawa. Yen para brahmana padha tresna karo para Pandhawa, merga Pandhawa menika tabri wirid, tabri sinau, tabri manembah babakan ulah kapitadosan utawi kapercayan. Nggih. Nek wong Karang Pradesan menika tresna karo para Pandhawa, menika merga Pandhawa menika tansah memulang olah tetanen dhateng wong Karang Pradesan. Wekasan menawi wancinipun panen tuwuh matikel-tikel asilipun bekasan sami kepotangan budi kalian para Pandhawa saniki arti Joko saka ngendi arti kayuh patine saka ngendi cobi Mangkagas nuwun sewu lho Di wong apik niku akeh sing tresna mula nek ana nganti ana wong bakal jongko alane wong apik niku nuwun sewu mesti dikabarake karo sing bakal dijongko patine niku wau. Mula nek cara kula sampeyan arep jangka matine para Pandhawa niku aja kandha sapa-sapa merga ketoke wong niku mungsuhi karo para Pandhawa ning jebul keputangan bodi karo para Pandhawa. Wekasan ngerti nek sampeyan bakal matine para Pandhawa terus dilaporke karo wong niku wau. Lah konangan. Wekasan Pandhawa wis tata-tata samapta ing gati sawe gawe diri. Gawe tameng supaya ora iso dikrenah patine. Lho niku nggih mboten? Sampeyan niku nuwun sewu arep mateni Pandhawa kok dadak omong kono-kono arep mateni Pandhawa arep mateni Pandhawa. Ha konangan. Nek kira-kira arep gawe tumindak Allah menika aja omong-omong, meneng mawon terus dijongko karo sing ajeng di krenah sindrakane niku mboten sah diomongke karo wong kono-kono. Ning mboten wong Kurawan niku watake umuk, Kurawan niku watake sombong, Kurawan niku anake sesungaran. Nek arep duwe gawe, arep jongko gegayuhan, mesti dikandak karo wong kono-kono. Men dikira wong gumendhong, men dikira wong wae lho. Nggih. Nggih pripun? Kandhane kok nggih. Terus saniki kula tak takon. Pun ngeten mawon, nek Pandhawa 5 niku ora ana ringkihe sakniki kula tak takon, Puntadewa niku ringkihe wonten pundi? Mboten wonten. Mboten wonten ringkihane Puntadewa. Mergo Puntadewa niku jenenge wis Puntadewa. Punta menika luhur dewa niku wis ngarani. Keluhurane Puntadewa niku ngungkuli para Jawata. Mergo tumindake apik. Nggih ta? Tumindake bener, tumindake becik. Ngaten. Sapa sing ora kepotangan budi karo Puntadewa? Mula Puntadewa niku nuwun sewu. Klebu sewijining ratu sing disebut getihe putih. Mergo saka sucine lahir lan batine. Ati lati makarti nyawiji menika Puntadewa. Aja kok bondo donyane dijaluk karo wong liya. Nuwun sewu. Nadyan derajat pangkat kanale ndang dijaluk karo wong liya Puntadewa ikhlas. Aja kok derajat pangkate. Drupadi bojone dijaluk wong liya diwenehke kok. Aja kok bojone pati uripe dijaluk karo wong liya diwenehke. Niku Puntadewa. Mula ora ana wong sing sucine ngumpuli Puntadewa. Nika nek penesu medeni. Nika gadah wujuding kalung sinebut kalung robyong. Nika nek kalunge nganti di senggol kali Puntadewa, oh,
nika dadi Brahola gedhe banget niku sing mengguri sampeyan niku. Nemeng ngemplok sirah sampeyan wis pisan. Nggih. Mengko yo sate kere. Bunda Dik Werkudara. Werkudara yo ora duwe kelingan. Werkudara yo ora duwe kelingan. Niku arep wong ngagal growal, growal ora iso basa, ora iso ndodhok, ora iso ngangguh, ora iso tata krama. Ning sapa satra sing tau ketemu karo dewane dhewe? Mung Werkudara. Saka sapa? Saka. Iya, iya, iya. Percaya aku. Lho, ngelmu kasampurnan kawula panunggal, sastra cetha paripurna ing wangsit. Sastra jendra pangruwating diyuk nika Werkudara kagungan. Arep wong gedhe dhuwur kaya ngono kae, wong kasar kaya ngono kae. Ning wong iki nyebutake atine ngrawit ngungkuli jejaroting asem. Mula atine lembut. Niku Werkudara. Tur kagaduhan kekuatan ingkang gegilani. Sapa ta sing arwani karo Werkudara? Kula 100 iku mlumpuk kabeh genjot karo Werkudara. Nek ra mutar mbok kula delok wonge. Janaka. Janaka salah meneh niku lelangi jagat rancuring bawana. Lha matene Janaka ajeng cara pripun? Ajeng mangpateni ajeng mangobong dewane geni niku mara tuane Janaka. Ngerti mantune mati diobong duripke meneh. Ajeng mangpateni cemplungke segara dewane segara niku mara tuane Janaka. Ajeng mangpateni mang pendhem dewane bumi mara tuane Janaka. Mudhar ora kowe. Susah ta pikiran sampe? Nggih. Angel nggih. Angel mulo rasa digarap. Senengane kok. Ning nek liyane Pandhawa niku apa ya ana sing bebetengi Pandhawa? Lho, wonten Dik Pati, wonten. Sapa? Siji Nata Ndarawati, loro Semar Badranaya. Sapa sing arep ngumpuli kekuataning Nata Ndarawati? Menika panjalmaning Wisnu, dewa sing tukang nentrepke jagat. Dewa sing tukang ngandum kabagyan niku Bathara Wisnu manjalma sajuga anggane Nata Ndarawati. Mula Nata Ndarawati menika nuwun sewu. Menika angel dijangka kringkianipun Nata Ndarawati. Merga lantip panggraitane panjenengane isa weruh lelakon sing dheweke ora ngerti, panjenengane isa weruh lelakon sing bakal kelakon. Panjenengan ajeng jangka pati ning Nata Ndarawati wis pirsa dhisik. Lho, sengkune kok kurawane arep mateni karo aku. Utusan karo wong-wong supaya nyegat laku sampean. Angel dijangka dewate. Sulit, sulit. Sulit niku. Asu jengkelit. Angel, angel. Nggih. Nggih. Terus sijine liyane Nata Ndarawati, Senar, Semar. Semar. Kula kok ketuntut paduka kalau pidhato nggih mling samling se kula. Sumambrah. Sumambrah. Wong pidhato kok digatekke lho. Semar Badranaya. Lho, Semar menika arep pamit derajate ngaceplek wong loro saudara terus saurupan. Mung wong batur saumpamane. Nek Semar menika kekuatane ngedap-edap mula akeh sing padha nyebut pusaka bisa kandha jimat sing bisa ngucap niku Semar Badranaya. Jaman rumiyin Semar diboyong dening sinten kemawon? Saking Gari Pancawati kepengin boyong ora iso, saking Gari Istina kepengin boyong ora iso. Tumuli Semar nemtokke urip enten negari Ngamarta. Lah, wiwit dinten menika Pandhawa tansah luput senjata tawa tegesipun dipun jangka patinipun dhateng sinten kemawon boten saged kasembatan menika awit kekiyatanipun Semar Badranaya. Oh. Lah, mula nek arep kepengin mateni Pandhawa, niku nuwun sewu, kudu iso nyingkirke Semar kali Kresna. Niku bakale dadi srana patine para Pandhawa. Terus carane nyingkirke pripun? Kon pindah kontrakan. Mboten, maksude nyingkirke niku. Nyingkirke niku dipateni. Mate kok lambat banget iki. Oh, dipateni nggih. Mang ngomong, goleki saklare ngono, mang ngomong nggih, Bu. Menungso sing kudu dipateni. Nggih. Ya kuwi Semar kalih Kresna. Pun niku mawon. Nek niku iso dipateni kula iso nemtokke Pandhawa niku bakal ringkih. Wong ringkih niku bakal gampang diperjaya. Ning nek Semar karo Kresna niku tesih meger-meger. Tesih cetha pocapane, cetha panyawange nggone nyawang gelaring jagat SM ing bulan. Wah, taunana windanana. Nadan dijangka kaya ngapa bebasan sampean njaluk bantuaning dewa. Mboten iso bagi patining para Pandhawa Depati Sengkuni. Geger jabaning pertapan sami alok yen pertapan saka lima ana daya. Nenggih ponokawaning Pandhawa ora giling ora Semar Badrana iki ora bagol nyerpepek nyerpepek pindha soto metaraman.
selalu gembel manyar-manyar duneng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana Dek Pantik beripun gawe kaget ati kula tak kira ana cantrik ingkang sowan lah iki ora mangling ra Bagong to Dipati weh radara iki kok aneh temen ing ngatasé Bagong kok sowan ning Soka Lima ning ati-ati lho Kang Bagong kuwi wong ndugal kewarisan kuwi anake Semar mula nek nganti mengko Kakang kuwi klera-kleru le paring pangandikan gedene nyocok atine Bagong oh aja takon dosa bocah kuwi arep kaya ngono nek nesu girani lho Kang mula tak gawe ati-ati ya Di iya sing ati-ati iki gatine apa gek timbalana kae kok malah merem-merem kok malah turu bocah kuwi Kaman Bagong gawe kaget atiku dene kowe sowan ana ing Soka Lima janur gunung ngadi ngarep monggo adat sabene kowe ora nate sowan ana ing Soka Lima Bagong kowe padha raja sak praptamu pono kawan pengestunipun Penemban Durna tansah winantu ing kabagyan sowan kula tebih saking Sambikala kepareng kula ngaturaken sembah semungkeming pangabekti kula kunjuk. Oh iya iya tak tampa tak tampa. Pangestu kok tampan ana ya Bagong. Kula pundi nggo jimat paripen dayan ana ing kasantosan. Oh Dipati, sajake rada lerem atine kok. Basane ya genep tata kramane ya unggah ungguhe. Iki lak lagi pertama. Nggo saya suwe ya saya sakarepe dhewe aku kuwi kulina karo Bagong. Bagong padha rejo sak praptamu. Ate sesuki. Lah ra menan. Sengguna lali e. Sengkune. Winantu ing kabagyan sowan kula kepareng kula ngaturaken sembah. Pangabekti kula konjur kene Pate. Iya iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat. Bagong padha rejo sak praptamu. Ndara satama? Yo. Kuwi lujeng ndara bekti kula kunjuk. Iya, pangestuku tambah nono. Nggih. Keng ibu pundi? Hus. Ngandel ora. Wis. Meng kepeng kangen e. Tau tanggo balapan jaran e. Wis, ngandel ora. Oh, Bagong kowe aja kebangetan ya, Bagong. Iki mapan ana ing Soka Lima, mula kowe kudu nganggo tata krama. Mekaten nggih Penemban. Kowe ana wigati apa? Apa sok wigati saka karepmu dhewe apa diutus karo bapakmu Semar? Sowan ana ing pertampan Soka Lima lah kok dadi mengijen tanpa ruang. Nuwun sewu Penemban. Kepareng kula nglairaken dhateng gegembolane ati kula. Loh, lah kok dadak sowan menyang Soka Lima? Apa ora pantes kowe sowan menyang negara Ngamarta? Niki pancen pun dadi lenging ati kula. Kula kepengin sowan wonten ing pertampan Soka Lima. Awet kula ngertos Penemban Durna menika mujudaken satunggiling guru maha guru ingkang saestu lantip panggaya sami mestari nek Durna niku ala Durna niku elek niku jane ora nyata ming fakta anu napa niku ming napa dene kabar burung sing boten wonten nyatane ning tumrap kula Begawan Durna menika satunggiling pandhita ingkang lantip panggraitane tur tresna dhateng siswa-siswanipun. Buktinipun ndara-ndara kula Pandhawa nalika alit dereng saged napa-napa panjenengan kula wentah dados siswa Soka Lima saniki sami lantip panggraitane dados pitataning satriya punjer-punjering para sinatriya iki. Piye iki mau? Kok turah omong-omongan. Kalimate wis kentekane. Mula kula pitados nek Begawan Durna niku pancen satriya linuhung. Linuhur. Linuwe. Ndara Janaka saniki dadi wong sing pinter manah. Nggih to? Beberapa kejuaraan. Disabet semua pialanya niku awit panggulawenthah sampean. Iya, iya pancen Janaka kene mulang manah aku. Terus saniki Ndara Werkudara. Ndara Werkudara dok nalika pados banyu degan banyu suci Perwitasari
ya Tirta Pawitra Mahning Suci niku sampean sing maringi jaman golek ngelmu kasampurnan kawruh panunggal sastra patri cetak sastra cetak sastra cetak paripurneng wangsit sastra jendro hayuning rat pangruwating ndiu niku sampean nggih peparing terus sampean didhawuhi supaya nyemplung wonten ing samudra Ndara Werkudara min anu nurut kali dawing Begawan Duna wekasan ketemu kali Dewa Ruci terus paring Tirta Pawitra maning suci kaya ngoten kok wong do ngandani nek Begawan Duna niku elek eleke nggon ngendi kula takon asline sampean niku suci asline sampean niku pendhita asli mboten kok pendhita biyen-biyen kaya sing kondang sak niki niku Dek Pati mangru kok kene niku bakal iso njunjuk derajat kula menggerien to menggerien ampun bombong atine sik ken neruske ature ken neruske terus wigatine kaya apa nah sowan kula mriki menika penemban kula menika estunipun nggadahi raos susah ing batos mergo kawontenan dusun kula menika sampun boten kanten-kantenan kawontenan desa kula desane bapak karang kadempel menika samenika sampun boten tentrem sampun boten ayem sampun boten rukun langkung-langkung wonten menyebarnya nggih menika gosip virus corona niku membuat resah para penduduk desa wekasan wis pokoke padha nungsang kuyang gudel bingung gregeten kula tuku daya jumbangane corona nyandel ora saya suwe rasane ora cetha to kok sih bakong kuwi aja ngawu gawar ngawur terus piye nah terus kula niku jane kepengen bangun desa kula supaya pulih wong niku padha ngerti marang ketentraman ngerti marang kerukunan lan ampun gampang disok-sok karo napa niku pawarta sing saya gawe memedhi tumraping para kawula srana kula kepengen bangun desa ning kula ngertos wong ajeng bangun desa niku mboten mung agalan tok tegese ora mung kekuatan lahir tok ning muga kekuatan batin nah mula saking menika dinten menika menemban kemarang mboten kemarang kula badhe suwita dados siswa panjenengan kula dados cantrik panjenengan lan mugia paduka Sang Maha Guru kula keparenga maringana wejangan ngelmu kekuataning batin tumraping kula menapa kekuatan batin kekedah kula upaya wonten pundi papanipun kula pitados kalian Penemban Durna napa sarep pengendikaning Penemban Durna badhe kula nut kula badhe ngestokaken dawuh cekap semanten atur kula nek wonten lepatipun nanggen kula ngunjuk atur kiranging parama sastra lan kiranging basa diagung pangasami wekdal kula aturaken dhateng Bapak Pranatacara matur sembahyang. Piye, Kang? Mangkiriyen Dik Pati, mangkiriyen. Niki wonten srana ning sampean mang meneng mawon. Oh, nggih. Lho, kok sik Bagong. Eh, musuhe to karo Begawan Durna kuwi apa lahir batin? Serius. Lahir batin. Bumi langit dadi paseksen. Menawi ngantos kula mangke niku antaraning ati lan lati kali ati ora nyawiji sampeyan mangesotke kula. Mangsotke Bagong kere sak lawase. Kula kinten kek biyen kula nggih pun kere. Yen pancen kowe lahir batin bakal tak udaneni. Jer nyatane yen pancen Begawan Durna kuwi nampa siswa ora milah-milahke siswa sing duwe derajat pangkat, siswa sing sugih, apa sing miskin, nanging bakal tak tampa lahir batin nggonmu suwita karo aku. Estu Penemban, tenan Bagong. Pola nyenengake matur sembah nuwun nika kula nggawa gula teh. Oh iya iya. Menika diaturke sakniki napa mengke? Mengko wae gampang. Nggih. Engko ndak kowe kabotan. Kowe enting kok. Wong mung seprapat-seprapat. Apa ora apa-apa tak tampa wong kuwi jenenge tresnane murid karo siswa. Nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Lah ingkang salajengipun kula nyuwun dawuh, kula badhe kaparingan menapa dinten samangke kula nyuwun pangandikanipun Begawan Durna. Oh,
Bagong kowe cak kandhani ya. Nggih. Iki mau aku karo Adipati Haryo Sengkuni kuwi nedeng ngrembug bab impen. Lho. Ngimpi? Iya. Sampeyan ngimpi ngopo? Ditiri itu 1001 malam mawon. Mengke teng mriku menawi impenipun kembang menika loro, menawi godhong menika 3 lajeng dipun wolak-walik mawon. Anyen bocah nek wis tuwi gaya elek iki kaya ngono kuwi. Aku ngimpi, iki aku ngimpi yang to kowe kuwi mangku sang Hyang Rembulan Bagong. Weh, tegese napa niku? Kowe bakal entuk kanugrahan sing gedhe, kowe bakal entuk kabejang sing gedhe. Lan apa yang mbok aturake mau mbok menawa jumbuh karo impenku, nggonmu bakal dadi panutaning para kawula sak padukan karang kadempel nggone bakal mbok bangun mau. Sayekti iki mengko mbok menawa dadi srana kasembataning sedyamu Bagong. Wah, jan tepat. Ora ana klerune. Ndekno Pandhawa kuwi ya akeh pendhita-pendhita sepuh, begawan nabiyasa. Kae ya pinter, ning aku ketok ora sreg suwita karo begawan nabiyasa kae. Terlalu halus. Aku golek pendhita sing kira-kira so halus so kasar. Ya gelem tumindak elek, ya gelem tumindak apik. Pokoke cocok Penemban Durna. Iya, iya, Bagong. Heeh. Matur sembah nuwun Penemban. Lajeng impenipun menapa? Lah, iki mau sejatine aku mek bakal paring pangandikan kelawan kowe. Nggih. Kemaringipun paring pangandikan menapa? Kowe tak kandhani ya. Bakal kelakon penjangkamu, bakal kelakon gonmu bakal kedunungan sarta bisa mbangun desa. Waton kowe bisa ngupaya kang aran kayu kastuba mulya. Kayu kastuba mulya. Iya. Kowe dadi srana syarat wangunaning desa ing mapan ana ing panggonanmu. Yen kowe bisa nggayuh kayu kastuba mulya, oh, mbok menawa kowe bisa satraju sak babak karo Raden Werkudara, siswaku duk nalika semana. Lha madosi teng pundi niku? Ini toko kayu do enten mboten nggih. Nek kayu kastuba mulya kuwi dudu kayu sak lumrahe. Ning kayu kuwi kayu duweni daya, kayu kuwi duweni kekuatan, kayu kuwi kayu sing malati. Sarta kayu iki saben wong ora duweni. Ya kuwi kayu kastuba mulya. Terus anggenipun ngupati wonten pundi? Nah, kowe tak kandhani. Kayu kastuba mulya kuwi papane ana ing Gunung Candra Geni. Waton kowe bisa munggah ana ing Gunung Candra Geni iso nggayuh kayu kastuba mulya. Oh, apa yang mbok jangka bisa kasembatan pembangunan yang desamu bakal ngerdo ngerembokok para kawan Bagong. Gunung Candra Geni ini pun di Gunung Candra Geni itu sak pinggire Gunung Mahameru. Kowe mapan ana ing ana tik Brasara, kowe munggah ning Gunung Candra Geni. Ing kono ana wujuding kawah. Kowe nyemplunga jroning kawah. Kowe modar iki engko. Nuwun sewu. Kula mlebet wonten telenging kawah. Heeh. Kowe mlebu ning telenging kawah. Mengko jroning kawah kono kowe bakal nemokake wujuding kayu kastuba mulya. Nuwun sewu. Napa kula mboten pejah, Bagong? Kowe kelingan ora Werkudara. Ora ana jamaah lumrahi wong kang padha nias karo pengendikaning Begawan Durna. Wong kang ora padha percaya karo Begawan Durna ing ngatasé golek ngelmu kok nyemplung telenging samudra. Nanging ngelmu kuwi papane menyang endi papan wae. Waton percaya kowe karo gurumu mesti kowe bakal entuk ngelmu. Kowe entuk ing ndok jangka, kowe entuk ing bakal mbok gayuh. Oh nggih. Nggih ngestahaken dawuh. Nek wis mantep ya mantep, yen iya ya iya, yen ora ya ora. Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Kuwi kudu mbok cekel sing kukuh bako. Nggih, siap, siap. Wani ora? Wonten. Nemeng nyemplung kawah wae wonten, wonten pun mboten napa-napa. Kula urip ya ming doya-oya dep kolektor kok. Lha kula nyemplung nang kawah wae malah entuk ya lakon mulya, ora entuk ya modar teng mriku mboten napa-napa. Oh, bagus, bagus. Yen mancet kaya mengkono kowe mangkat to. Dina iki dina ingkang prayoga. Dina iki wektu ingkang apik tibane ratu yen napa engko gayuh bakal iso kasembadan. Ngene nggih, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit Penembahan matur sembah nuwun ya sampun paring ilmu kaliyan kula. Lha iya ya Bagong iso ra dadi ngapa. Rek ana mate kula nyuwun pamit. Iya ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Sata Maula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Sampun nggih Penembahan. Lha iya Bagong tak sangoni puja sesanti. Nereng sambi kala sak laku jantramu.
Muga-muga kesempatan penjangkamu nyuwun pamit tambahin pangestu. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik kono kawan Bagong. Sampeyan ne paring ilmu kok ya kaya-kaya niku lahir batin. Nek ngoten pancen cetha, nek Kakang Pramban Durna niku lahir gedheple. Tengestina nanging batin sampeyan ngrangkul marang para Pandhawa. Oh, mangkir mriyen to Depati, mangkir mriyen. Sampeyan niku nek mboten ngerti niku mang takon, aja sok nemtokke manut karo ati sampeyan dhewe kok ndak ora apik kedadeane. Lah nyatane kula ngerti sampeyan menehi pusaka wujuding kayu kastuba mulya. Nuwun sewu, kayu kastuba mulya niku kaya ngapa kaya ora tau weruh. Lah kok iso ngandhake papane? Sampeyan wau kula ora pun jamin karo sampeyan to di pang meneng mawon iki enten srana. Sampeyan ngerti mboten Bagong niku sapa? Bagong niku anake Semar. Monggo Bagong niku ora kedadean saka sing gawe urip niku mboten. Nanging Bagong menika dumadi saka ayang-ayangane Semar. Mula Semar niku pancen kondang orang duwe ayang-ayang mergo ayang-ayange Semar niku dadi wujuding Bagong. Dadi nek Bagong niku mengke tekan ing pati, Semare mesti uga bakal nlongso atine. Gedhe-gedhene bakal tekan ing pati di pati. Bali nek ponokawane dan oleh mlaku medal Jawi kala wau mepet kula jebul sambi nyopet dompet kula. Wah lah KTP barang ilang. Sin kok sin. Barang ilang wis Bagong nek pancen kon kaya ngono ya printere ra jamak-jamak. Pancen arep mlaku adoh mula tumuli golek sangue kok nyepol dompete wong liya. Oh, Dek Mate. Pripun? Bagong munggah wonten ing Gunung Candrageni ora ana ing bakal bisa bali urip. Mesthi bakal tekaning mati. Nggih, kula ngaturake panuwun. Lah, kejaba saka niku. Gandheng kula wis menehi dalan. Mula sampeyan ya kudu makarya, makaryaning ing abdi kepatihan pripun Kakang Mrembat Dunung. Kurawa mangketake. Bagong dilimpe ning dalan, pateni ten dalan. Upama mengko munggah Candrageni Bagong ora tekaning pati, ning nek Kurawa melu gawe srana pati ning Bagong niku luwih becik lan luwih prayoga. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Nek ngoten kula tak medal jaba, kula tak dawuhi para sata Kurawa laku dedemitan yen perlu Bagong dilimpe dipateni. Pun ngoten mawon. Bagong mati Semar pepes ora duwe kekuatan. Semar mati Pandhawa ringkih. Mateni Pandhawa angel mijet wae kanthi suwe banyu sinaring. Kula nyuwun pamit Kakang. Nggih, ngantos-antos di ngantos-antos. Kanjeng Rama. Mesinipun paduka mboten gadhahi tumindhaing kados mekaten menika. Oh, utama ya kaya ngene iki wong sing kudu mbelani karo sesembahane, moko janjane geseh karo atiku. Lah ya wis ben ora apa-apa, wong nyatane aku ya mung dadi srana. Wis mengko perkara dosane tak tanggunge. Iki kabeh mung goleke kamukten kowe ya ngger satama. Bri, ngestaken dam. Kowe dadi sawiji karo para sata Kurawa yen perlu bisa gawe srana pati ning Bagong. Mriyen ngestaken dawuh.
bubarno para santri panggil jangan ke bodoh mangarsomo pun bapak wong atuamu nedya mancing telenging pertapan iya, ngiswakan dawuh bapak Penemban kaya wis ora ana dawuh maneh ger anak wasatama purna gati ning paranggilan sang pinandito arsa kundur kedhatun jeruk saking dampar kencana ki nampi gambaran gading kadiraken sangganing Penemban jadi manggung ketanggung Joko Paloro ing samo ngambil pacaran ing keprabon kawis tinggal saking mandulo tindak nyosri noronoto lamun ngatinon saking mandulo kaya tansah katon bebayaning margo takoni kowe jujur. Jarine bojomu tak takokke nek kowe lunga saka ngomah. Heeh. Kowe pamit karo bojomu arep meguru karo Begawan Durna, ya to? Heeh. Tegong. Piye? Okeh guru, keh pendhita sing apik, sing ampuh, ning kena ngopo kowe kok milih Begawan Durna? Pendhita Durna kae ngelmune ngawu gawar ngawur. Nek nganti kowe engko entuk ngelmu sing nyengsarake karo uripmu, sing kapitunan ora mung kowe. Ning aku gareng karo Bapak Semar melu ngrasake. Mula janjane aku diutus karo Bapak supaya nusul karo kowe, kowe kon bali ning Karangkadempel. Aja meguru karo Begawan Durna. Tru, ngopo? Aku ndek niat mbangun desa. Monggo sawise aku suwan ning Sukalima, Begawan Durna ngendika karo aku bisane kelakon nggonku mbangun desa. Yen aku kudu golek kayu kastuba mulya ning Gunung Candrageni, Gong. Kayu kastuba mulya kuwi tau weruh rupane urung. Lho, urung. Lah kok tok goleki? Tur kowe manut karo ngendikane Begawan Durna. Kok kowe arep munggah Gunung Candrageni? Pancen sing wis tak antepi, Tru. Jarene Penemban Durna, nang kono engko ana kawah. Nek aku wani nyemplung kawah, aku entuk kayu kastuba mulya, Gong. Kowe eling ora to, Le? Hah? Sing jeneng kawah kuwi papan sing panas. Panase ngungkuli panas geni ana ing Marcapada. Neng nganti kowe mlebu jroning kawah kuwi mau, kowe mati, Gong. Tru, mbok ora iso ndisihi sing keparenge sing gawe urip. Mati urip ora saka cangkemmu. Mati urip saka kersaning sing gawe jagat. Kowe kalingan ra? Jaman Ndara Werkudara golek banyu suci Perwitasari, kon nyemplung segara. Aku terinspirasi saka Ndara Werkudara. Ndara Werkudara nekat nyemplung segara wae ora mati malah entuk
Tirta Pawitra Maning Suci, aku yo tak nekat nyemplung kawah. Kowe mudar. Ora. Kok iso omong nek ora? Werkudara wae ora mati kok. Ndara Werkudara beda karo kowe nyok. Suwe-suwe mangkel aku ngandani karo kowe iki. Minggir ta wae ora usah ganggu kekarepanku to. Kowe lunga. Ya wis ning ngene bae. Nek pancen kowe ora gelem tak jak bali ngene bae kok. Yo tak ewangi yo. Piye carane golek ning aja nyemplung? Ora aku arep tetep nyemplung aku lho ngadus barang dasare. Aku arep nyemplung ora sah, rasa nyemplung golek iso dhuwur munggah Gunung Candrageni yo kena. Ning digoleki iso dhuwur. Ora, wis to kowe mulya. Kowe mulya ora? Ora mulih saling perkara karo aku lho. Ora ana kakang, ora ana adhi lho iki. Gong, ora edan kowe. Ora edan iki serius aku. Gelem mulih ora? Ora gelem mulih. Aku tegel karo Petro, kowe wani wae karo aku. Lho. Sing tak wedeni apamu aku nek kaya ngene iki ora wedi sapa-sapa, Tru. Aku nek wis katok ana banget iki wis nekat. Ora rasa dadak pisan-pisan kowe dadak ridu lakune Bagong. Gong, aku njaluk karo kowe mulya tenan kowe. Nek ora gelem mulih aku meksa karo kowe. Nek kowe meksa karo aku, salen perkara karo aku ana kakang adi gelut. Aku mau nek kon gelut karo kowe. Nek ora gelem mulih, nek ora mulih ya wis, aku ning ngemoh tae wangi terus. Gong! Gong! Melayu-melayu nasak karang pradisan Kurawa nggone laku dedemitan tegese pacak baris aja nganti kawistara dening Bagong. Ih paman sampun cetha menika pelajaripun Bagong Kartamarma wonten timbalan jupuka tombak sing ampuh utawa sing landhep clorongan tombak saka kene si Bagong. Yen Bagong kena tombakmu tekaning pati ngendikaning kakang Pramban Durna, Bagong kuwi nyawane Semar. Bagong ki ayang-ayangane Semar. Yen Bagong mati, Semar mesti melu tekaning pati. Mula coba Bagong lepas ana pusaka. Yen pancen tekaning pati, kowe karaku wajib munjo atur sanipun anak Prabu Duryudana. Nggih, ngestaken dawuh saking mriki. Aja ketok lho, Nggir. Aja ketok, Le. Ndak ketara. Ndak ketara. Thank you.
kedadian kula Rudra Mas Patik Raja Dewaku. Lah. Nganti bersasat kaya wis ora kuat ganggonku jumangkahake suku ngrembyake asta. Mergo wis ora kuat kaya wis kelangan otot bebayu. Suwene nggonku golek pangan. Ana ing alas tersasat kaya wis sinumpet dening panguwasaning para dewa. Aja kok wujuding kidang menjangan kethek wae kaya wis entek. Aja kok wujuding kethek nadyan mregul wae kaya wis ora ana. Dumadakan ketiga ngerak agak-agak tetesing banyu dan ora teka. Mula sendang-sendang padha asat. Benda esok nggonku golek tetesing banyu embun supaya iso nelesi marang tenggok. Nanging ewadene kaya sinumpet dening panguwasaning dewa. Lah. Lah apa dan bakal tekaning pati aku mapan ana ing alas kene. Yen to nganti durung ana tandha-tandha bakal teka panganku saka kemuraning para Jawata. Nggone wis paring urip kalawan aku mapan ing alas kene. Dewa, dewa. Aja nganti kula menika sampun ngantos pejah wonten ing madyaning wana. Menawi jengandika dewa menika sipatipun adil mesti kemawon tartentu badhe paring tedha dhateng abdipun arga yaksa ing kemapan wonten lengkaing candra geni menika dewa. Cep kacarita nalika semanten dereng maripun sami sang arga yaksa angud raos madaning telenge wana ingkang ketap-ketap saking dirgantara nenggih kuntaling iki lura Bagong. Nalika semanten kenging pusakaning sang ya para sata kula dawah wonten kajenganipun sang arga yaksa kagiat kadrakasan yang sedigya arga yaksa wau. Jebul dewa mireng apa sing dadi pangudha rasaku nggon kowe suwe ora mangan sarta ora ngombe ana ing jroning alas. Lah kok dadi ora ngerti sanggan marane iki ana wujuding menungsa ingkang tiba saka ing dirgantara. Mara bareng tak waspadake. Lah sajake wis tekaning mati. Bawa menawa iki dadi utusaning dewa sarta pengadilaning dewa tumrapaku ngene wis paring pangan kelawan aku ya. Pawongan kowe aja sambat kaningaya. Gandeng kowe tiba ning arep aku monggo aku lagi nandhang luwe kaya ngene. Ndapestekake yen kowe dadi panganing arga yaksa mula tumungkul bapa ngakoso ibumu Pertiwi. Kowe dadi sen-seneng wadukku yen ana lumbutku aku njaluk ngapura. Mbuh sapa kowe sing baku kowe tetep dadi panganing arga yaksa dina iki ha. Pangan kok tangi. Aku ini harus dipangan tangi. Tangi sike iki kok. Aku kok ora krasa kena pusakane Kurawa ketoke lho. Ana mak jelek ning dada terus kontal. Aku isih sadar ning antariksa iki aku isih iso eling aku bengok-bengok kok. Terus pet ra eling Purwadasina kok ngerti tekan ning kene. Iki kono gendruwo, gendruwo dengkulmu melocot. Iki sapa e? Lho, kowe iso urip. Heeh. Kowe tiba ning ngarep aku. Lho. Aku tiba ning ngarepmu? Iya. Kowe sapa? Kowe takon karo aku ingkang Joko Lengkeng Arga Candra Geni. Aku Arga Yaksa. Arga Yaksa. Kowe sapa? Aku Bambang. Lho.
tenan apa piye? Kudu, Ding. Sapa? Joko. Wah, sing tenan sing ngendi? Ora, aku Bagong. Bagong. Heeh. Bagong wong saka ngendi? Aku saka Karang Kadempel, anake Semar. Anake Semar. Heeh. Ngopo kok tiba ning ngarep aku? Niatku arep munggah ning Gunung Candrageni. Aku sing Joko Gunung Candrageni. Nah, gandeng kowe sing anu Joko Gunung Candrageni. Aku njaluk palilamu ya Arga Yaksa. Njaluk palila piye? Lilanono aku tak munggah ning Gunung Candrageni. Sik. Kowe arep golek apa ning Gunung Candrageni? Aku nampa dawuh pengendikane guruku. Gurumu sapa? Begawan Durna. Aku kon golek kayu kastuba mulya ning tengah-tengahing kawah sing mapan ana ing Gunung Candrageni. Oh, dalalah kowe ngelalu. Kawah kuwi awane panas. Kawah kuwi panase ngungkuli geni Madyapada. Yen kowe nyemplung kawah kowe tekaning pati. Aku duwe keyakinan kok. Arga Yaksa, kowe duwe kapercayan piye? Mati urip ki ora saka kawaning, mati urip saka kersaning Gusti. Mula nek guruku dawuh aku kon nyemplung kawah, aku ya arep nyemplung mergo aku ki suwijining siswa sing ngabekti marang dawuh perintahe guru. Ning gurumu njlomprongke karo kowe ora ana wong golek kayu kastuba mulya kok mapan ning telenging kawah. Selagine aku wae sing tunggu Harga Candrageni iki durung ngerti wujuding kayu kastuba mulya. Mula kowe kuwi janjane dijlomprongke karo gurumu ning kowe ora krasa. Mosok guru kok njlomprongke? Ora ana guru kok mulang karo muridé kok gawe bodho iki guru ngendi ora mungkin. Mergo aku ndek kapercayan guru ki nek wis dawuh lahir batin kudu tak tindakke. Terus aku tak munggah ning gunung kene. Heeh, syaraté ana. Syaraté apa? Bayar. Ora. Aku ora butuh duit. Terus aku kudu kon ngopo? Waton kowe iso ngalahke aku kowe kena munggah Gunung Candrageni. Piye kira-kira kowe wani karo aku apa ora? Yen kowe iso ngalahke aku, kowe munggah Gunung Candrageni. Yen kowe kalah karo aku, kowe dadi panganku tak lebokke ning wadukku. Waduh. Wah, berat iki. Aku mungsuh kowe. Iya. Nek iso menang munggah gunung, yen ora iso menang kowe tak dadekke panganku. Wis ngene wae. Mangane dadak gedabikan kesel. Aku perang karo kowe, nek kowe kira-kira ngelih, ning asli kowe ngelih. Iya. Wis telung sasi aku ora mangan. Wah, edan. Ah, nek aku wis modar aku kowe. Aku rong jam ora mangane, mal. Terus aku panganan wae. Lho. Kok kon mangan piye? Mangane dadak gelut ora aku mesti kalah mungsuh kowe. Krembane aku kalah mungsuh kowe wis ngene wae nyonya. Ya wis aku pasrah wis. Ora entuk kayu kastuba mulya ya ora apa-apa, sing penting aku iso ngewangi uripmu, iso nyambung karo uripmu ki tumrap aku wis nujetake suwijining sedekah. Mula nek kowe arep mangan karo aku mangan ora apa-apa, ning ya kuwi iwakku ora enak lho. Ora apa-apa. Langu lho, ora apa-apa. Pokoke ra enak iwakku, soalnya aku kira tau adus. Iya. Ora apa-apa, ora adus ora apa-apa ning wae tetep kowe aku dadi panganku nek kowe ikhlas tak pangan. Ikhlas. Ora ikhlas ngopo? Ah wong mati iki kagungane sing gawe urip kok. Upama aku tok pangan, aku mati, terus kowe dawa umurmu kuwi padha karo aku wis entuk kanugrahan saka sing gawe urip dene aku iso nyambung uripe sedulurku. Kowe nadyan lagi lahi tepung. Wah. Wong kok apike kaya ngono. Pancen aku kuwi kondang becek kok. Aku kuwi kondang apikan. Mula nek kowe arep mangan karo aku mangan ora masalah. Ikhlas. Ikhlas jan dulambarane kok. Oh, lah dalah yen ngono mapano. Ngendi sikik sing kudu tak pangan? Manut. Ndak sikik apa ning atos. Dadak ngempuke. Nek arep mbo ya kene, kene iki. Ning ngene iki sok metu gase lho. Ngene kene mades ngono kowe muntah-muntah.
Moh aku. Apa kene? Kene iki malah sak durunge rene nang kene sik kene luwih jemek. Piye? Wah, ngewoke. Cengel lho piye? Cengel ki empuk malah. Ya, kerjaan wis gawe wis. Engko ndak kowe selak lara lho. Wis telung sasi ora mangan nek ora mangan wong kaya aku ngene iki. Engko ndak malah kowe ribet uripmu. Kowe mati aku mongko sing adu arep karo kowe. Kowe rung tau ketemu karo pawongan. Aku kok ora nulungi karo kowe iki, aku dosa gedhe karo kowe. Yen ngono ikhlas tenan, ikhlas mapano. Wah, untal malang dening karo Yaso. Wis untal aja malang. Engko dadak ngombeni. Mujur wae terus langsung tekan meteng. Oh iya, mujur ya kena. Wis ngono wae, mau untalan ya. Ya wis. Mate wis mbangane Bali ya wis isin nang kene ra iso munggah gunung malah ketemu buta ngele wis ngono nggo nyambung uripmu kok yaksa ora apa-apa aku yakin ikhlas. Iya kok meng dimote. Lah ya dikletak. Aku meng risi. Kowe iki lho operasi amandel to. Wah. Kok isih nyentrol semene gedene. Wah, wong apa ya iki? Wong dipang kok malah omong wae. Hak aman isi wong pengapit. Demancep nang gulumu modar kowe. Wis gawe dadi taman isi wong cem-cempit. Pengapit, heeh, nah, pengapit. Besisan gawe wis nggon pas nganu nadi. Ning nggon pas nadi kok langsung mati aku nek mengko ora pas nadi mah kejel-kejel loro banget kok, Dan. Ya, iya wis gawe. Ing batos Sangarga Yaksa gumun dene wonten tiyang ingkang ikhlas lahir batosipun menapa tedhanipun Sangarga Yaksa. Nalika semanten datan mubah, datan musik ora bagong semanten ugi Sangarga Yaksa ora obah. Akalipun hanjentung nganti kaya patung. Nalika semanten kalaning para Jawata gaweaning para dewa ical wujuding yaksa nenggih pangejawantaing dewaning kira bagong nenggih sang pukulan Bathara Bawor sari mrepeki nggane kira bagong aku malah ngedep kaca pengilon. Om wilahing Mas Tunomo Sidam Sekaring Bawono Langgeng Bagong ngerti yo ulun ingkang tansah momong kelawan jeneng kita sejatine kita kuwi uga titisaning dewa mung dewa ingkang ora nate den ucapake dening para titah. Sama niku dewa to? Iya, kok elek. Mergo sing tak jingi ya raine kaya bokong. Wah, iki dewane ya atos iki suarane. Panjenengan sinten asmane? Ulun Bathara Bawursari. Ulun Bathara Bawursari ingkang tansah momong kita sak suwene kita wujud bagong kaya ngono, ponokawan. Aduh, pukulan. Bilih paduka ngentan sama ngomong dateng jagat kulo kulo ngantos ke calan keblat pukulun kulo suwito dateng Begawan Durna kulo niku urip bingung kulo arep ngopo arep kepiye kudu apa sing tak tindak ke jebol kulo koncatan penjenengan penjenengan membo dados yaksa pancen ulun ingkang tansah gawe lakon kita Bagong. Waduh, aduh ngaturaken panuwun pukulun dene sampun manggi lawan Pak ing ngabdipun Bagong. Iya, Bagong. Kaya ora dadi ngopo.
lan sumurupa ulun mrepeki kelawan jeneng kita wujud yaksa mau sayekti ulun ngerti laku jantra kita. Ulun kepingin jajal kelawan lahir batin kita, jebul kita kuwi nadyan ala rupane nanging pakarti kita ngungkuli kelawan wong-wong sing becik pasuryane. Ikhlas, sabar, ora awel kelawan pati. Kuwi ingkang dadekake ulun bombong telenging penggalih ulun Begung. Sampeyan kok kaya kula. Ulun sak suwene momong kita kuwi ya sak ora-orane salah slagane ulun tiru kelawan jeneng kita. Mengkaten Bu Kulun. Iya. Lah napa to kang dadi karep kita? Teko kita suwita Begawan Durna sarta ngupaya kayu kastuba mulya. Pikulan Bu Kulun. Ngaten nggih Bu Kulun. Estunipun kula menika kepengin bangun desa. Mergi menapa kawontenan desa sakmenika sampun bubras langkah mboten kanten-kantenan kepengin para kawulanipun menika kula rukunaken langkung malih. Kula damel tentrem, kula damel rukun lan damel manunggal dhateng para kawula sanesipun saengga tetunggalan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun Bukulun. Apa ingkang dadi gegayan kita kuwi bener mekanten Bukulun. Nanging Begawan Durna paring dawuh kedah ngupaya wujudipun kayu kastuba mulya Bukulun. Bagong wonten dawuh apa ingkang dadi gayuhan kita mau sayekti jebul saknyatane dudu kita ingkang tanggung jawab. Sebabe menapa Bukulun? Karang kadempel kuwi ke bawah keperintah ngendi? Karang kadempel menika ke bawah keperintah negari Ngamarta. Mongko rusak ing desa Karang Kadempel kuwi kok dadi tanggung jawab kita. Ing mesthine dadi tanggung jawab ing para Pandhawa. Nanging sabab apa? Teko para Pandhawa wisuh lumuh ngentasi perkara. Malah kita ingkang budidaya mbangun desa Karang Kadempel. Yen to kaya mengkono ora ana pigunane Pandhawa dadi songsong pengayomaning para kawula. Teko ora gelem nyumurupi rusak ing desa Karang Kadempel Bagong. Terus mulo Kang Sangka kuwi satenane iki dudu pakaryan kita nanging gandeng kita wis duwe niat saka pamrayoga ulun Bagong kita kudu ngelingake lawan para Pandhawa. Yen kita bisa ngelingake marang para Pandhawa supaya eling yen to duwe wewengkon kang aran Karang Kadempel ingkang dina iki lagi rusak kahanane mulo para Pandhawa kudu gelem dandan-dandan Karang Kadempel. Ewa dene Pandhawa ora gelem dandan-dandan Karang Kadempel, cetha yen to Pandhawa ora pantes minangka dadi songsong pengayomaning kawula sak negara Ngamarta Bagong. Mekaten Bu Kulun. Iya. Lajeng keparingipun apa ingkang kita upaya kayu kastuba mulya bakal ulun paringake lawan jeneng kita Bagong. Dadi syarat wangunaning desa Karang Kadempel. Nanging sadurunge kita ndandani desa Karang Kadempel luwih dhisik elingna para Pandhawa. Ora jeneng kita wani lan para Pandhawa nanging ngelingake sebab piyayi sepuh padha ngendikake wong kang pinter padha ngandhakake sak apik-apike wong isih eneng alane sak ala alaning menungsa isih kedunungan rasa apik. Mula gandeng Pandhawa kuwi wong satriya ingkang ateken ati suci pepayung budi rahayu nanging sing jeneng titah kesawapan kulit daging kuwi isih duwe rasa kleru lan isih bisa tumindak luput. Mula Kang Sangka kuwi wong kang kaya kuwi ingkang wajib madhangake lawan para Pandhawa. Inggih, ngestakaken dawuh Bu Kulun. Lajeng kepareng paduka mula gage tampan ana kayu kastuba mulya ingkang kita upaya Bagong. Tanpa pepindhan lajeng selajengipun niki pripun Bu Kulun nek kula wujud Bagong kaya ngeten niki nek nganti kadenangan para Pandhawa mesti malah kula didukani entek amek kurang golek. Mula kula nyuwun pambiyantenipun Iwang Bu Kulun Bathara Bawarsari ingkang tansah momong dhateng jagat kula. Kula nyuwun senjata pitulung supados kula mboten wujud Bagong.
kita bakal ulun dandani Tan Prabita kelawan kaya ulun nalika semono. Wujud napa ulun celeng kudu. Wujud buta, Bagong. Wujud buta kados panjenengan kala wau. Iya, Bagong. Sawise kita wujud buta, ulun bali lawan jagat kita. Ulun bali momong lawan kita, Bagong. Nggih, ngestaken dawuh lan dadi mangertenmu. Yen to niate Durna lan Kurawa kabeh mau sayekti ora kok bakal maringi bebungah wujuding kayu kastuba mulya. Nanging mun dadi srana nggone bakal padha kepengin gawe patimu. Sabab kita kuwi dumadi saka ayang-ayangane Semar. Ulun ingkang diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kinen manjalma wujud titah saka asal mulane alana ayang-ayanganing Semar Badranaya. Mula kita ulun dandani wujud yaksa kaya ulun lan ulun bali manjing anggo kita. Nun nggih ngestakaken dawuh. Sawise kaya mengkono kita budhal marang Praja Ngamarta. Barang wamuk ning Praja Ngamarta. Wah, mungkin nek wong-wong Pandhawa mboten wonten sing ngalahke kula, aja kuwatir. Iki dadi sarana Pandhawa eling kelawan desa Karang Kadempel supaya Pandhawa uga mbantu kelawan nggon kita duwe niat bangun Karang Kadempel. Ngestakaken dawuh pukulun. Megenga napas sawetara kono kawan Bagong. Manteng panesing Sang Pukulun Bathara Bawarsari. Nyeta kuwi ora Bagong ical wujuding ora Bagong babar wujuding yaksa. Dadosaken kagyat kadra kasang ora Bagong wae. Wis wujud bali kaya asal mula nalika ulun mimba yaksa. Nggih, Bu Kulun. Lajeng kebareng paduka Bu Kulun kados pundi? Ulun manjing sajiwaning angga kita. Kanthi wujuding kayu kastuba kula bakal dadi wong kang didaya sekti kalintang jayaning perang. Tumuli budhal marang negara Ngamarta. Elingna para Pandhawa yen to Pandhawa duwe kewajiban uga mbangun desa. Ora mung Karang Kadempel nanging desa-desa ing menika dadi wengkoning negara Ngamarta kuwi wajib digatekake dening para Pandhawa. Iki ngestakaken dawuh pokulun monggo latri manjing angganipun ingkang abdi. Kusih kita areng nganggo jeneng sapa? Waduh lah menika ingkang repot. Dipun keparengaken kula menika wujud buta, kula badhe mawi tenger didya buta-buta kala. Nanggo jeneng sing apik, Bagong. Nggih, kula bingung mawi nami napa. Jajal werko, wah, menawi jajal kudu tumbas. Jajal kok ora tuku, aja ngecul. Ulun dudu panggeculan. Ulun manjing anggo kita, nggih, ngestakaken dawuh Bu Kulun. Dan bener ngendikaning wangati Bu Kulun ingkang dawuh kelawan aku yen to sejatine iki dudu kewajibanku nanging nggonku tresna kelawan desa Karang Kadempel nganti tak rewangi ketuyung-tuyung kaya ngene awakku bareng ketemu Iwang Pikulun Bathara Bawarsari dadi dalan nggonku bakal ngelingake marang para Pandhawa. Eh Pandhawa, ojo banget-banget nggonmu enak-enak lungguhan sira tumpang kendangan dengkul. Ora gatekke karo kawulamu, eh. Kiwa tengening negara Ngamarta butuh mbok gatekake. Butuh srana wewangunan sing becik yen kowe ora gelem ngulatake karo kawulamu, aku ingkang bakal ngelingake karo kowe.
sak dulito suwene nggonku ngenteni karo anakku lanang Petruk sing tak kongkon supaya nusul ladine si Bagong. Ya si Bagong. Gone wis wani ninggal kelawan desa, mongko pamite karo bapak. Ngen meguru karo Begawan Durna sing dadi pawadan. Ndara daraku kuwi entuk ngelmi saka Pendhita Durna. Mongko tak kandhani wis ora nggugu. Durna kuwi mung nuduhke dalane nek perkara ngelmu kuwi mergo saka tekad nggone nggayuh kelawan ngelmu. Sinartan kapercayan marang gurune wekasan iso kadunungan ngelmu. Lah kok wis telung dina Petruk ora bali. Sepi mamring karang kadempel. Biasane nek Petruk gareng Bagong ana ning karang kadempel iki mesti desaku rame nek ora jamak. Endi sing ana wong bengok-bengok kelangan sapi. Endi ana sing bengok-bengok kelangan wedhus. Mergo anak kuwi pancen pinter-pinter nggone iso nemokke wedhus sapi sing padha ilang. Lah jebul anakku dhewe sing nyolong. Bareng ditinggal karo Petruk karo Bagong, lah kok sepi ora ana apa-apa. Rekake nyetel radio men ana rengeng-rengeng. Jebule radione Petruk iki seko batu. Tak tancepke listrik muni pisan terus kobong. Lah iki engko nek nganti bocahe mulih nakoke alah Semar sing kudu ngijoli. Ya wis tak rengeng-rengeng dhewe mbok menawa anakku mbarep sik tekle kok tekan kene. Ketok lemah ki anggere gareng bar liwat ki telapakane jero cethek. Mergo sikile ngarep kuwi mesti ndlemoke jero sikile mburi cethek. Cetho nek gareng bar liwat teko-teko iki karepe piye. Suwanipun Lurah Petruk Kantung lho mlajar-mlajar karya dingak Lurah Semar Bodro lho. Teko kok nangis kaya bocah. Kaya ngomong-ngomong kowe tak kon usul adimu Bagong, lah kok malah kowe bali nang karang kadempel nangis. Iki dewasan, Pak. Aku wis ketemu karo Bagong. Lah kok bocah ora tok jak bali. Sampeyan ngerti dhewe to sipatake Bagong kaya ngono wae. Wis duwe kekarepan ora kena dipenggak karo sapa wae. Anggepe dheweke iki ndara Werkudara muni-muni ngono. Terus piye? Bagong suwito karo Begawan Durna. Bagong duwe niat arep bangun karang kadempel. Bagong kuwi. Bagong niat bangun desa, sowan Begawan Durna jarine Durna ngomong, syaratnya bangun karang kadempel Bagong kudu golek kayu kastuba mulya. Kuwi apa kuwi? Aku dhewe yo ora ngerti wong bangun tak kandhani yo ngeyel. Bareng ana Bagong bloko karo aku minggir terus aku arep munggah ning Gunung Candra Geni arep nyemplung kawah golek kayu kastuba mulya. Bagong, tak elekke ora kena Bagong mlayu tak tututi. Ning jebul didingkek karo Kurawa. Kurawa laku dedemitan Bagong kaya kena pusaka kontal pambung yang ngendi papan gununge. Dadi kaya ngono lakone anakku. Wong petung ming sak Bagong kok duwe gegayuhan kaya ngono. Aning sing jeneng wong iki ra duwe gegayuhan dikeparengake duwe gegayuhan sing dhuwur. Nggih. Ing Bagong pripun, Pak?
Bagong pripun? Ayo do matur daramu Pandhawa kon goleki Bagong nek ora gelem aku kase ngapok. Ih, wonten dawuh yai. Rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Saestunipun namung badhe kula suwuni priksa krana sampun wonten pinten-pinten pisuwanan. Kakang Semar Badranaya mboten ketingal sowan. Menggah menapa ingkang dumados wonten ing Praja utawi Karang Kadempel? Nuwun sewu. Mesinipun paduka yai Prabu mboten sisah nyuwun priksa dhateng Raka ing Dwaraka. Krono mesinipun Paduka Yayi Prabu tumuntun utusan lawan kadang kula ing Jodipati menapa dening Madukara supados niti priksa kawontenanipun Kakang Semar nanging sabab menapa dene Paduka Yayi mboten utusan lawan kadang kula panenggak tuwin panengah supados analiti kawontenaning Karang Kadempel. Koko Prabu estining manah namung badhe nyuwun priksa dhateng jengandika Kanjeng Koko Prabu krana kuwatos sing manah kula menawi Kakang Semar menika nggadahi raos kogel kagelan penggalihipun dhateng para Pandhawa tumunten sak mangke sowanipun Dimas Werkudara menapa dene Janaka upami kula utus wonten ing Karang Kadempel malah saya damel kodeng penggalihipun Kakang Semar mila tumunten sak mangke estining manah nyuwun priksa langkung miyet dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu menggah kawontenanipun Karang Kadempel yayi. Nah dan ingkang Raka Indrawati sampun sawetawis mboten pinanggya lawan Kakang Semar Badranaya mila ingkang Raka mboten saged ngaturaken kawontenanipun Kakang Semar wonten menapa dene sampun pinten-pinten pisuman mboten sowan ngersa Paduka Yayi Prabu malah saking mamrayoginipun ingkang Raka Indrawati monggo gandheng sak mangke ingkang Raka sampun sowan wonten garing amarta menapa mboten langkung prayogi menawi Pandhawa tetinjo dhateng Karang Kadempel yayi dereng ngantos parep sampeyan balwacana kasaru suwani mingkru rasemar Badrana yang karyo kagiat sang yomoro Pandhawa. Sang Yogya katuju ing ngene dene dina samengko Kakang Semar nedheng dadi pirembaganing negara Ngamarta malah dina iki tumuli sowan marang Praja Ngamarta. Ora terlepat kula nyuwun pangapunten. Sawetawis panci kula mboten sowan mergi kawontenan Karang Kadempel Ndara. Ingkang mboten kanten-kantenan kawontenanipun kawula tebih saking raos tentrem. Pokokipun menawi kula aturaken menika mangke panjang ingkang langkung pidhaketos kawontenanipun Karang Kadempel menika dados kawigatosanipun anak kula Bagong. Tumuntun Bagong kepengin bangun desa. Srana piyambakipun pados kekiyataning Batos Suwita dhateng Begawan Durna. Ora wong kemawon kula menika wis elek-elek ning Bagong wegah dielekake. Wekasan Durna maring dawuh Bagong isa kuat mbangun desa yen to nganggo syarat sono kayu kastubo mulya.
ngendikanipun Pendhita Saka Lima kudu golek eneng nginggiling Gunung Candrageni, Bagong kudu nyemplung telenging kawah. Lah nek kula ngerti kabeh niku pancen pangreka dayaning Kurawa ingkang duweni watak angkara budi candhala. Mboten gething lan sengit kali pendhawane ning klebu abdine ya melu digethingi melu disengiti dening Kurawa. Petruk wadul kali kula nek Bagong kena pusakane Kurawa. Kendang kapracun ndang kontal kaprapa sak menika mboten dipun mangertosi wonten papundi papan dunungipun Ndara. Kok Rabu. Ngomong tenanipun karang kadempel jebul mekaten. Ketitik Kakang Semar pinten-pinten pisuwanan mboten keparang suwan. Wonten magepokan lelampan kalian Bagong nyatanipun sampun dipun aturaken dening Kakang Semar Badranaya. Kula nyuwun dipun biantu Ndara. Anak kula Bagong pripun, Pak? Ketiwasan, Pak. Kawan Petruk melayu-melayu ya gene matur Ndara Puntadewa sewu lepatan diagung mangaksami nedhengipun kula tenggo wonten alun-alun negari Ngamarta mboten wonten sangkan paranipun dugi kula mboten mangertos saking pundi asal mula bukanipun wonten yaksa ingkang ngamuk punggung Suratanta Hanirbaya Rewikara Werkudara Janaka Jagaya bocah sing langit kelap-kelapaton lir gen sanging risang mawe gandrung buta tanpa sangkan marang wani ngamuk ning negara Ngamarta sapa jajal werka ha kowe sapa ngaku Raden Janaka kowe ngerti arwa waja kok kowe bapakmu aku ngerti maratuamu aku apa bojomu aku apa anakmu aku apa bojomu nang ndi-ndi teng trethek ana buta nggugu arepe dhewe gawe wiranging Janaka pecah sirah wah pecah genti kowe buta rambuté digelung kaya aku. Oke, salon buka. Apa dikira ra entuk gelung kaya kowe? Wah, deplok dadamu, deploke jahe kowe.
Kuro kalah. Koko Rabu kasih ya. Butane ambuh. Lehku serik. Rambute kaya aku. Nah wong sing dipadani rambute kok lara ati. Wah, sing madani kuwi wujud buta. Kresna kakangku mongso Borongo. Kaya ngapa wujude tak tandangan. Arpa Kresna tan tulusa mring sang resi Jahnawi Suta jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Kura kena dayane apa lah kok dadi iso wujud buta ya mengkono kowe ora dalah buta kok anggere perang leren ning warung tuku wedang perang leren meneh ning warung ngobo kopi. Buta apa kae tibani Kiai Senjata Cakra lakon babar satri wujud pake. Timbang yang bodoh-bodoh. Wis malih wae aku. Wis ngono. Apa? Wah, badar iki. Ora kowe kok dadi buta barang ngopo? Protes. Lho. Protes karo sapa? Demo. Dalam rangka ora terima. Karo sapa? Pandhawa. Kentengan kene. Dokon rawa mrene, aku arep matur karo Pandhawa kabeh. Joget kok dijegal. Ana kawan Bagong. Nggih. Bagong. Nggih. Bagong. Nggih. Nggih, Bagong. Kowe kok sik, kok sik. Bagong, nggih. Aja dhisik kowe. Nggih. Slak susu iku lho. Iya. Alon-alon. Bagong urip. Maksudnya aku won mati. No ya. Sik, Pak. Diem, Pak. Nuwun sewu. Kula nyuwun tulung Ndara Kresna supados nglempakaken para Pandhawa menika istunipun kula ajeng nyuwun mirsa. Sampeyan dadi pengarep niku nuwun sewu sing manggateke napa menapa-napa sing teng jero kedaton nggih. Napa-napa sing teng kiwa tengening negara. Sing nang karang pradesan sing nang gunung-gunung ora tok gateke. Ya ngono kuwi napa pripun minangka dadi pengarep. Kudune sampeyan niku adil, kudune sampeyan niku tansah tedhak. Niti periksa dateng para kawula. Kula kandhani nggih, Gus. Karang kadempel niku wawane werna-werna. Kawulane aja ora rukun, kabeh ora tentrem. Mula nganti kula tak rewangi lunga saka Karang Kadempel pamrih kula. Nek Semar niku wis ketuan kon bangun. Mula sing kudu bangun nggih anak-anake niki. Ning kula iso apa nek mboten wonten pambiyantune ndara-ndara kula Pandhawa. Kula niku mung masyarakat lemah. Kula niku mung wong cilik. Kula niku mung batur. Selagine kula sing derajate batur wae duwe gagasan bangun desa. Lah sampeyan sing gadah wewengkon kok tanpa mikir wewangunaning desa arep pradesa niku nuwun sewu, iso delengke apa ora? Nek ora iso delengke, ora masalah. Tak bangune dhewe. Ning kula ora arep suwita karo sampeyan. Kula ora arep suwita karo Ndara-ndara Pandhawa.
Saniki sampean penak, saniki sampean selenggah duit derajat, duit pangkat. Kok terus orang nyawang isor, sing mangsawang dhuwur terus, mungkin nak lilipen. Ngrekoso lho sampean. Ngoten. Napa-napa sing dumadi enten ngandhap niku manggateke, ngoten. Karang kajempel niku bapak ya iso apa wis tuwa. Bapak niku mbangun kayangan wis ping pira ya, Pak ya? Bangun kayangan, bangun SPBU. Bangun taman pariwisata, gitu Pak. Wis kesel bapak niku lho bagiane Bagong bangun desa. Ning nek Bagong ora dibantu sampean-sampean, ora bakal Bagong nglakon bangun desa. Lah, manunggaling sampean minangka Gusti kula kali para kawula tetunggalan manunggal iso bangun desa mujudake rakyat ingkang tentrem ayem manunggal rukun tunggal cipta rasa karso lan karyane mujudake negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya mengkono. Nek kula ora wani matur ngenten iki sapa sing arep wani matur kaya ngenten iki? Kula minangka dadi wakiling masyarakat nyuwun karo sampean mawi sesandhian kali para masyarakat kawula alit bangun pembangunan, bangun desa, bangun kutha supaya kabeh katon sae, katon endah, katon becik, katon ayem lan katon tentrem. Mengko ndak salah sampean dirasani kawula lho. Nek wis kebacut ngrasani, wah wis saya tipis kapercayane kawula karo sampean, saya ngrekoso sampean dadi nalendra. Si madu ora ngunake bathok kowe iki dialem bathok bolu si madu rupamu elek nanging pikiranmu kuwi becik atimu becik. Matur suwun kula mboten butuh pangalembono, ning kula butuh kesaguhan sampean, kesanggupanipun ndara-ndara supaya mbangun desa sareng kaliyan kula. Agung bakal ndak sengkuyung. Agung tak sengkuyung lahir batin. Ono kawan Bagong tak sengkuyung lahir batin. Ono kawan Bagong, aku yo nyengkuyung lahir batin. Anak sing ngerti karo wong tuwa iki meng kowe. Meng kowe, Pak. Aku ora butuh gareng. Aku ora butuh Petruk. Waton isih ana kowe, bapak iki rumangsane isih kaya urip. Kowe kuwi elek rupamu ning aten-atenmu lah kok. Kowe yo wani ngelingake marang bendara ingkang nedheng kalimut. Toleh muga-muga kelakon penjangkamu pono kawan.